gadah jenengan. Lah nggih makane kula pokok ngendikan teng jenengan pon aja dibaleni meleh, aja dipucuki meleh saestu. Kula pendet niki kula beto nggih. Lah nggih nek jenengan beto gak apa-apa tapi aja dibaleni meleh nggih. Pun nggih. Nggih kula sepunten nggih. Dibaleni meleh kula soalé dring wayahe. Sing nyuwun sepunten niku. Nggih kula nggih. Niku marai apa-apa raga dhewe Pakde kula kerande wong tuwa raga dhewe sedaya lake sak mprono ndang wis do dipucuki gak ya. Ya Allah. Nggih niku tengah kalih pinggir-pinggir niku. Nggih niku kula sedaya nggih. Ngonten niku lho Pak Dewa, kula sepunten nglarang jenengan nek seumpama niki pun umur Pak De. Sing kula nyuwun sepunten niku kula. Ampun jenengan sing klantun niki kula mboten ngertos sing gadah ngene iki. Aja nggih aja Pak De. Soale niki 100 dinten dereng enten. Pak De niki dereng enten delok niku tesek ketok salok ijo-ijo. Ngonten niku kisut regane ilang Pak De bobote mboten enten. Kula niku apa-apa pados kiyambak. Wong tua mboten gadah. Sedaya niki ragat ngakon tiyang lek nek ngenten iki gak ya kula rugi ra karo-karuan Pak De, Pak De. Rugi kathah lho Pak De pun wombo lho niki sing dipucuki nika. Sak riet mriko. Lha nek pun 38 punjul 10 dina napa 15 dina dipucuk monggo mboten napa-napa saestu kula. Tapi nek terus dereng umur dipucuki ngenten iki nggih nangis kula. Saestu kula. Nggih sepunten nggih. Nggih, pokok aja dibaleni ya Pak De ya. Nggih, nggih. Aja dibaleni neh. Ngapuntene lho niki nggih. Ngapunten kula. Nggih, nggih. Kula sing klentu wae. Sepuntene Pak De ya. Nggih, nggih, nggih. Untung iki mengko ya feeling pengen rene. Nggih, anut wong kula niki kang tebih Mas wong kula niki kang Jerembun. Niku tanduran Pak De. Suket gajian niku tandurane wong. Oh, gempo nek ngonten kula ngelingke mboten napa-napa nak ngene leken jenengan. Oke guys. Jadi seperti inilah. Kata-kata kok sih. Bangetan jagung dan jek urung enak 38 lho. Piye jal? Tutup. Ya Allah, ya Allah. Bangetan. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Ini kita arep rambutnya kita guys. Sampai apa-apa ya, rambut. Apa ini kita arep menggarap endorsan pupuk ya. Jadi alhamdulillah kita dapat iklan hari ini. Itu iklan pupuk. Jadi kita menerima iklan apapun itu, yang penting halal ya, ora daljut lah ya. Tapi ya iklan makanan tapi upload ning gone TikTok guys. Jadi sampean mungkin sing duwe produk sing bokon promosi tak tompo, oke. Song 085850239392. Baru teman-teman ya, alhamdulillah ini kita mau garap iklan dapat endorsan dari pupuk. Tapi aku mau guys nek endorsane ngawur, maksudnya barangnya gak apik, jokoknya apik. Tapi aku mau, jadi aku gak mau cuman hanya itu duit tok, tapi jumbo wong ya. Jadi kudu bener-bener cara mono panganan yo tak rasakno sih. Nek emang enak ngomong enak, nek gak enak yo tak ngomong gak enak. Jadi nek gak enak mau promosino lebih nanti sesuai barangnya ya guys yo. Belajar saka Citerong aku. Jadi apa jenenge gak cuman awake dhewe iki entuk duit, tapi wayahe bos. Sing jelas dhewe kae. Dadine awake dhewe bener-bener apa itu sih? Ojo boleh duit tapi enggak nganu apa sih? Enggak mesti sing delok enggak mesti kalau ngeri. Jadi bener-bener apa itu sih? Pure apa sing tak ngerteni lho, enak yo enak, apa yo apa elek aku mau posting. Oke.
Alhamdulillah guys, ini kita setelah wis bar gawe video mupuk ngasih nutrisi iki cara mono ki ibarat menungso ki nganu lho guys, ibarat menungso ki kaya awake dhewe iki mangan salmon, awake dhewe iki mangan daging sapi ngono kuwi ibarate ngono. Karena jenenge ngene iki kan ya butuh nutrisi to. Betul. Jagung dadi cara dikei panganan sing luwih enak ngono lho, sing mari tambah ngono dia tambah Iya, tambah gede. Yo i. Oke. Wis Pakde sampun joget bareng. Pun joget ya Pak Wek. Matur suwun nggih, Dik. Suwun ya, Dik. Ayo. Ngabuk, guys. Nggo dhewe ngabuk. Iki wis nandure ket kae, guys. Dadi wis apa jenenge? Wis nganu ki nandur meneh. Ngono. Ponska Ponska Orea. Jadi coba dicampuri karo nutrisi liyane kan tambah greng. Greng ngono to. Tambah mantap. Cara mono ya jagunge barang ki tambah apik, tambah seger. Tambah lemu. Dadi ya ngono kuwi guys, bener omonge wong-wong kae. Wong pengen apa jenenge apik ya kudu ragat. Cara kudu bener-bener ditambahi sing luwih apik ben jagung iki ya kondiang. Nah, seperti itulah guys. Dadi nggo pembelajaran. Tapi nggone dhewe iki ndek iki wis termasuk Alhamdulillah masyaallah. apik guys. Apik. Wong bakul kowe kan jenenge bakul gede to, kuli-kuline wah jagunge sampean ki enek sing nandingi Mas, bobote walalah tenan ngono. Bobote Dadi yo ngono kuwi mau bolak-balik nek awake dhewe spekulasine pas, momene pas, cara momene pas ki apa wani abuk akeh tapi ndelalah udane entuk. Dadi yo ngono kuwi guys, bobote entuk tapi arep diabuk akeh kok apa gene udane malah mati bongko jagunge. Kuwi ngono ndelalah kan wingi kan pas. Dadi aku mikirnya karo Mas Ajis udan-udan ki walah apik iki. Apik iki. Nganu ki abuk genjot. Delalah yo alhamdulillah metune kok yo menyenangkan. Iki yo lek man. Kok lek man, betul. Metune menyenangkan guys. Alhamdulillah karek 3 tempat guys. Dungane guys. Iki kok ya awake iki kok videone dilanjut tapi nilai Tegalan sing ning kono. Ya. Sing dipuci wong kae piye kabare saiki ayo didelok meneh. Kira paling. Iki lho dipucuki neh. Lho kok dipucuki Pak De? Waduh aja Pak De.
Iki jagonge urung umur, Pakde. Aduh. Burung enek 38. Aja, Pakde sakne kula. Mongpun kula tulisi lho, Pakde, dereng enten 38 mengke niku bobote ilang, Pakde. Niku ngonten nembe 100 dina dereng enten. Duh. Ye, piye? Ngonten niku tangklet ta, Pakde. Anane dikei kerdus niku saurunge wis dipucuki wong saithik, Pakde. Wis dipucuki wong terus tak kei tulisan aja dipucuki. Lah kae sak mrono ya dipucuki no koke. Do ngawur kok Pakde marai wong-wongi. Aku ya lagi. Do ngawur do ora tekok-tekok dhisik kok. Pakde ampun dibaleni ya Pakde. Kalau Urung oleh. Aja dipucuki ku gong ana 100 Pakde. ngeri. Kula nek dereng 38 punjul 20 dina dereng kula pucukne Pakde. Niku teng jagung mboten bobot. Wonten teng jagung ora bobot ngonten niku Pakde. Lah niku pun sakmono ambane. Lah iya ki mang aku. Piye wong-wong ki? Iki aku ngono. Jan ngawur tenan kok. Lah kae malah wis sak Tegalan arepan wisan. Piye wong-wong? Ya Allah. Kula ngapunten Pakde, kula ki ya wong ra duwe. Kula niku jagung enten iki nggih napa jenenge kula ngakon wong sedaya Pakde. Kula niku napa-napa pados piyambak ra duwe Pak Mbok kula niki. Dados nek ngenten iki nggih kula nangis asline Pakde dalam batin. Aku ya ora roh wong sakmono ambane ponan. Lah cek diputuki aku ngono. Wong-wong ki marai ngarete do ngawur kok Pakde, ora tekok-tekok sik. Aku jane ya urung wani tekok wong. Ndek meneng kene mboh. Lah nggih lah sing mase kemeng wis krungu kira barengane sampean koncone. Dhisik kono. Sampean kenal? Sing ndi? Sing mriko. Sing ning kono. Nggih. Gak kenal jenengan. Sing iki lho Mas. Hah? Lah nggih, soalnya dereng wayahe Dik. Enten tesih teng mriki. Dijek cok sapa? Diomongi. Malah jagung urung umur ta, ya Allah. Duh. Dan gue diputuki arete do ngawur ta. Walah, yo. Sangaten. Putuk sakmene ambane wisan ta. Ngawur. Ya Allah, sakmene ambane. Oh, alah benetan. Lah kae yo padha kaya kono sing sebrang kono kae. Ketok wis kuning-kuning iki. Godhongan tak kabeh. Iki ku Bang. Seru. Iki benek Bang. Seru kulo. Seru kulo. Pakde ampun dipucuki ya Pakde. Aja dipucuki Pakde, jagonge jek enom, urung umur niku. Wis dipucuki ngene iki, guys. Niki dereng enten 100 dina Pakde. Punten nggih kula niki tiyang tebih. Lah iki aja dipucuki Pakde kula nangis Pakde. Ngenten iki ning jagung do kisut Pakde. Jagonge do kisut niki dereng enten 100 dina. Kula niki nderek wong. Lah nggih ngenten iki lho ya Allah Pakde. Kula niku napa-napa ragat piyambak Pakde niki sedaya niku tiyang. Kula niku ngerjane sedaya tiyang Pakde. Winginane niku dipucuk saithik disukani tulisan prika nggih. Pun tak pengen iki jagung urung enek 38 Pakde critane niku. Kula niku nek jagung ki nek urung enek 38 punjul kok 15 dina ngono dipucuk bobote ilang Pakde. Dadi sepurane nggih kula. Maksudnya sepurane. Aja dinapa? Aja dipucuki ngonten lho, kula saestu. Aja dipucuki nek seumpama sampun umur ngonten kula mboten napa-napa saestu kok. Nek pun umur 38 punjul kok
10 dina niku sampean pucuki nggih pakan sapi monggo. Wong ya akhire niku kan bakal niku to Pak De bakal diguwak nggih to. Nggih. Nek jagung-jagunge kula niki bibite kan bibit larang Pak De. Saestu niki bibite niku sak kilone niku 135 Pak De. Niki bibite. Dadose jagunge niku walah ngenten iki mengke bobote niku kisot Pak De. Gobaring tak ya. Nggih mboten angsal kula. Ngapunten lho. Pesat niku kula beto nggih. Jagung ndang urung enek 38 jan iki wis enek tulisane lho jane. Wis dikei tulisan aja dipucuki. Jagung urung umur lho jane iki wis enek tulisane. Tapi ki do ngeyel ngono lho. Wis enek tulisane wisan. Wis ditulisi. Kok ki kok feelingku kok kuat pengen langsung bablas dijak mulai aku mah lho guys langsung bablas. Biasanya aku ijo sik opo ri biasanya kan aku ngono kuwi to. Lho iki lho pegal delok nang ngene iki. Iki ra ijo to jagung lho. Ngene iki dadi apa bakale? Kisot jagunge. Ngono lho. Tulisan yo gede nang kene padahal. Mat pece matane. Kamang kan Pak Dik emang ya mucuki tapi terus nglembang rono. Yo, sundel gabel. Roh nek aku wong ya mucuki sing kae pojok kono kae. Yo kalau. Setok-etok ngarit rono wonge. Patak isi satu. Wong do ngawur kok. Kalau kami putih lo. Kambi putih Pak Dik kae. Ngono kuwi kadang ki nek wong sing nganu ya mau ngakoni salah, nek Pak Dewi mah ngakoni salah. Ngono lho. Ngono kuwi gak bobote ilang, gek malah wis sak mono mbuane kan. Sak mbane lho. Pirang dina ra ditiliki, 5 dina ra ditiliki. Lho tulisan ki lho wis enek tulisan. Tulisane yo anjal dasare ndab. Dasare ndablek. Lho tulisan ki wis enek lho, terus kon piye jal? Wong kok do ngawur ngono lho. Ngaret yo ngaret ngono ki mbok yo aja ngrugekno wong ngono lho. Aku ngono ku yo cangkemku nek ngguri tok iki. So dancuk picek asu gatel. Ketemu ngerti wonge ngono ku yo ngesakne ra mentolo. Ngomongku yo halus deloken kowe nek ra percaya lehku nesu ning ngene TikTok. Halus lehku ngandani. Masa mulai sak liyane aku walalah dicenggeng kuwi meng. Tenan guys, masamu sak liyane wong-wong ngene iki tetep geger gedhen ra karo-karowan. Urung wayahe. Iki kok awake dhewe kok. Urung wayahe ora ono. Urung wayahe 38 go ngenek lho. Bayangno. 38 go ngenek lho. Terus kon piye jal ngono kuwi? Tulisan ya wis enek tulisan. Wis enek tulisane aja dipucuki lho kok ya meso ngono. Dan wis dipucuk sak mau nambane kita ya Allah Gusti meh separo lah kae sing sak pulur kae wis meh separo lho kae sing kut meh kabeh wis meh kabeh dipucuk kabeh wisan meh separo dipucuki wisan Yang pertama kene guys, kene yo paling ra ngerti badanku pertama. Ra ngerti lah kok malah. Lah kok terus kono pertama, terus keluru pertama kono. Kono saithik terus ngaleh kono. Ngaleh kono dikei tulisan terus nambah neh kono lah kae malah saret. Sudah turono malah lah. Sak merono kae malah. Ngono kuwi kadang iki wong ki ngono kuwi. Ngaret yo aja ngrugekne wong liya ngono. Ngaret ki oleh tapi aja sampai ngrogekne wong liya cara mono kuwi ngono kuwi. Wis wayahe gak apa-apa guys, wis wayahe. Marai 38 iki go ngenek jagunge. 38 ki go ngenek. Jagung ijek 6 kilo jagung ijek 6. Kan jeneng wong dhewe-dhewe guys, enek sing 38 ngono kae. Kan wong tani kan enek sing wong tani tun, enek sing njajal-njajal dipucuki umur pirang dina lah. Jagung kuwi nek dipucuk sak ngisore 38 bobote kurang. Adoh sudone. Tapi nek jagung dipucuk 38 punjul 2 minggu, punjul minimal 2 minggu lah. Kuwi jagung bobote apik. Apik. Ora ilang bobot jagung ya warnane melingsi tenan. Apik. Bakul tuku seneng.
Tapi nek jagung dipucuk urung enek 38 punjul kok dipucuki jagung lah cahayane pucet. Heeh. Ora iso jreng jagung ki. Akhirnya sing rugi petani awake dhewe. Ngono kuwi. Lah sing cah ndek oto mriki Mas. Nggih, langsung ngaleh nek wong. Lah kula Terus anut-anut jenengan kono nek omong. Tiange. Sing teng mriki wau. tanut-tanut. Jenengan pundi sumber? Jerembun. Jerembun. Nggih, mlane kula nggih. Mboten ngertos lha ketinggalan pun anu nggih. Kalong gitu. Lah nggih kalong yo sing do blubut-blubut ngene ya Pak Sing De. Nggih. Lah nggih, mboten do. Ngene Mas niku. Sinten niku? Niku jane niku atus wiju Mas nambah. Sing kan besar iki kula, wah dilalahe pas dipucuk niki tiange temerku kula nek mriku. Dadi dipucuk iki Mas. Iki mumpung wong kradenan. Lah nggih kandhani kok ngoten niku kok. Untunge aku ora mucuk. Wong ki mari kadang do ngoten niku Pak De. Kadang enten tiyang niku masa bodoh, sing penting entuk pakan tanpa cramana mikir iki ngrugekne napa mboten niku gak dipikir sama Pak De. Gek jenengan ngertos piyambak lho Pak De. Garing kula nggih ngoten nek Mas. Tani niku nggih ragate Kula nggih kathah. ngertos tulisan nek niku ndak pandek ya ora dipucuk. Nggih. Belah-belah lah turune niku nggih ngene jenengan. Niki ngene kula sedaya Pak De. Niki saret nika 10 nika mriki niki kan 30 niku ngene kula sedaya. Ngene kula teng mriki enten sekawan Pak De. Kawan puluh. Sekawan nggon. Kula teng mriki gadah sekawan nggon, tapi mriko kula enten Pak Dene kula Pak De Ponco sing Cramana apa tiyang Semut Ireng sing ketuane Semut Ireng mriki tani pertanian mriki lah. Cramana Sinten? Lek Ponco Tanda. Pak De Ponco niku. Walah, sing wone saden mendo. Mboten. Dhisik usahane pasir, sedot pasir yen. Rumah Niku dados anggere nek wong apa nggih enten Pak Dene kula Pak De kairan barang kapan niku ajeng dipucuki tiyang kula ditelepon. Mas iki jagungmu umur pira dipucuki wong papat aja Pak De kula ngonten. Kula memang nek jagung dereng 38 punjul 2 minggu gak oleh kula. Dereng tenan. Kula Teng Sambi. Sambi. Temulus. Temulus kula. Niku ngenten iki walah kok nangis jane dalam batin kula Pak De tapi wis piye? Wis kadung. Wong wis kadung wis kedaden ajeng pripun meleh. Napa nih asale niki? Napa? Niki nggene tiyang. Niki tiyang niki sini iki. Patese kula niku tulisan nika niki nggene tiyang niki. Niki ciran saithik niki. Niki pun nggene tiyang nggene. Kok sing dereng pucukan niku dereng sampe mriko. Pulur niku telungga niku nggene kula sedaya. Niku Pak De. Nek pun umur ngono gak apa-apa aku Pak De. Tenan mboten napa-napa. Rumah kula nggih sami iki sengasak garing. Mboten niki benten nggih tiyang niki. Ora Jawa puluran mriki antene awor. Nggih. Nggih, sepunten lho Mas nggih. Nggih Pak De kula nggih sepuntene nek kladu omongan maksude kula. Nek jenengan mboten. Jenengan pamit kladu enten kula maklum iki perkara sing gadah. Mesti sradi pripun. Nggih. Lah kula sing anu niki nambah kok waduh lah. Pak De nika kan wong nggih mucuki sing sebelah kono sing kaos putih kae. Terus enten kula terus thotoke ngarit rono. Meliper. Kula kan ngertos. Dugi mriki pertama malah kula ngertose sing saking mriko niku. Terus Pak De wau sing mriki terus jenengan kula sing didoi Pak Dene sing teng mriki wau. Nggih. Kono jene wong siji Mas wonten. Niku. Pas langsung pletas mulih. Tiange langsung pletas ngaleh tiange. Kula mboten ngertos tiange. Sing gadah mboten ngertos. Nggih. Tak kira nggih tunggale sedane terus oleh kula ngoten mau. Mboten Pak De mboten tunggale kok. Sudane kuwatah Pak De. Jagung rong enek 38 punjul niku sudane kathah. Gek kula niki abuke kathah. Sedaya kula niku mulai dari tanam niku Pak De. Tanam gawe ladonan niku kula tiyang sedaya. Sampai panen. Kula mboten. Kula modal utek kalih arta. Wonten kalih donga nggih. Lah sing kerjane niku tiyang wonten lho Pak De. Dong sambine sapi. Kula dong sambine cedhak gapura niku Pak De. Angger YouTube wonten pondo ngertos. Wah. Mas YouTube wonten. Nggih. Niku pun ngertos monan. Dong sambi YouTube wonten pondo ngerti. Sen sak munambane patusan kalonge iki. Wis kedina napa ae kuwi. Mboten ngertos kula. Lah nggih. Ngisor kain.
Iya, lah kalau sombo iki sak pulur ki wis mentek wisan. Kan kok kene ketok kuning-kuning gene ijune kan wis pucukan. Pucukan kabeh kuwi sakmu nambani ket enek. Yo ngono kuwi lah guys wong iki nek sing Pak De meng langsung melayu guys sing siji meng. Nek Pak De iki kan jenengan pun ping pinten teng mriki? Niki. Nembes pindah. Lah kula nggih tebih kowe nglorone enjing nek menawa ya ora tau nambaunan. Sabene kula mriku nek jaman riyen ngarepe. Oh, Mriku kan ngombet. Nggih. Mungkin niki nggih pucukane kok sabene kula sukat Nggih. mungkin iki. Wis suket nang titik ngene. Niki nderek. Nek ngertos jenengan. Nggih, pokok nggih kula nek sepunten nenek enten kladuk omongan kula. Kula niki nambah sing mboten poe. Lempun kadung mboten napa-napa Pak. Kadung. Penting aja dibaleni nah. Penting aja jenengan Nggih, nggih. baleni meleh. Nek pun niki nek Nggih. mboten ngarah. Nggih. niki nek kurang luwih 20 dina kas ngono Pak De iki dipucuki kabeh wae gak apa-apa. 20 dina iki jek ijo Pak De ngene kula. Saestu. 20 dina kas gak apa-apa Pak De dipucuki. Tapi nek saiki kan kula jek nangis Pak De. Jagung terus do kisut lho Pak De. Lah ngenteni jenengan ngertos piyambak tani niku 3 wulan. 38 basa wayah ngenteni terus gak sesuai harapan ngenten iki kan tetep kecewa Pak De. Sak kecewa-kecewane nggih ajeng pripun meleh wis kejadian. Wis kadung. Wis kadung ajeng pripun meleh. Katene kula meng lho iki kok tambah hombo kula ngonten wah dipucuk iki. Lah terus ngerti Pak De sing ning kene ilang wau trampun minggat tiange. Terus sing kaos putih wau terus kula niku ngertosin jenengan nggih niku wau dikandani. Kandhen sanjang. Ono jane siji Mas ngono. Terus enten balane mboten jenengan kula ngonten. Lah kula mboten nate gadah bolo. Nek wong siji ketoke Mas ning kono ngonten. Urung sempet tembuk syuting kok Pak De. Ketok. Aku ya kesoting nek iki. Dadi rame lah iki. Lah ora apa-apa Pak De. Mboten napa-napa ngoten Nggih. mana. Wong jenengan kan mboten ngerti. Nggih. Nek kula memaklumi Pak De, jenengan mboten ngerti kan ngerti nek jenengan iki kan gandane. Pucukan heeh. Lah nggih mikirin jenengan kan tunggale. Lah nggih. Tapi ketoke sing Pak De meng lho bolak-balik gitu. Ketok ae. Ya aku ketemu kayak kecek ketemu kayak aku. Gak wis tau ketemu Pak De sing pertama. Ketemu, Ya toh, berarti Pak De kuwi wis bolak-balik mek ning kene. Mungkin tapi pertama kayak ngaret mau. Paling bolak-balik palingan lho ya. Palingan wis bolak-balik. Wis gak apa-apa Pak De saestu kula mboten pripun-pripun. Iya, iya. Teng kene panjenengan pun kedadian mboten apa-apa. Mpun kula. Mpun, nggih. ngapura. Nggih Nggih. mboten apa-apa kula nggih Nggih, Mas, sepunten sepunten. enten kladuk omongan saestu. Wong kula soalnya kan ya sing luwih nom saking panjenengan to Pak De. Pokok kula sepuntene nek enten kladuk Lah kula omongan. niku nambah sing lentu soalé niki. Pokok jenengan mugi-mugi sehat terus. Nggih. Pak. Amin. Mendone kathah kok. Sapine lembune. Ngamung kalih. Oh kalih. Enten niki pun kula sadi niku. Kanton pinten? Kanton kalih. Oh kanton kalih. Lah wis nengeng ngarep iki ngenten iki. Nggih. Betul timbang rusak kula. Lah nggih. Angel pakan ya Pak De ya. Lah sabene mboten ngaret ngenten iki sabene kan tenanjungan. Oh nggih. Lah niki sing bingung nambah. Nggih Pak De. Udan ae kepakan Nggih. ra duwe. Ndek wingi enten kancane mriku kok nggo bakul. Iye nggonku njajal kono 30 payu apa ora. Kalih. Nggih, Napa setunggal? kalih. Oh kalih, pedet-pedet kalih. Nggih, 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 nggih. Aja 30 lah nek kurang 30 ki aku njelek buncul ya aku. Walah nek sing Jawa ya ora masalah. Jawa. Brahman niku. Nggih, sing tunggal Jawa. Oh, setunggal Jawa. Nggih, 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 nggih. Jawa kan semetal. Ya seperti itulah. Wis mung kok awan kok adere nenek. Heeh. Kawan apa sore jagani nenek wong arit dikandani. Diomongi. Berarti nek ngene iki nggo pengalaman besok kuwi ade kudu gawe banner. Bener. Mboten disukani banner tulisan gede niku lho Pak De. Dadi didoi tanggal ngaret kuwi tanggal nandur tanggal pira, oleh dipucuki tanggal pira kuwi ning kono dikeki tulisan. Jadi langsung ngerti. Dadi wong ngerti. Dipucuki tanggal niki ngoten Lah nggih, mawon. oleh dipucuki tanggal sekian ngono.
ngono langsung diomongi oleh dipucuki tanggal sekian nek urung tanggal sekian aja dipucuki. Dadi kudu dikeki ngerti ngono lho. ngerti. Dadi kan ngono kan wis ngerti. Kok nek wis ditangkeki tak tulisan sakmono gedene ijek dipucuk yo. Nah, niku sih tiang nekat. Berarti Nekat. nekat. Wong berarti yo geblek kuwi mengonge. Ono yo guys. Ya wis Itu pelajaran pelajaran awake dhewe. Niki lahan baru Pak De. Kula nandur niki nembe sepindah. Saderenge nggih tiyang mriki, saderenge ngene muhiri mriki. Saderenge Tiyang mriki tandak mriki. Tuwa ya mriki terus Nggih. tumbas. Terus kula tumbas niki. Niki nembe sepindah kula icir teng mriki nembe pertama kali dados nggih pembelajaran kula nggih sedaya. Wis berarti nek ning kene kudu enek tulisane ke depane. Kok dikeki oleh dipucuki tanggal sekian kan kok ade nggih banner ngono lho guys maksudnya. Oleh dipucuki tanggal dadi kok kene dikeki sebelah kene Jujukane Mas. terus jujukan kono karo jujukan kono. Dadi kene kan jujukane kene mriko. Mriko nganu nika saking kono iso yene. Tapi kan kono gak mungkin tiang mucuki saking mriko wong kono gak enek Pakde. Mboten enten tiang tandak niku wong ngawur-ngawur mboten enten. Ngertos nek iki gak dipucuki apa dituwekne niku mboten tiang mriki do ngertos. Nek sing asli mriki lho nggih. Do paham pun ngertos. Wong tiang mriki do pun kenal kula nggih saking HP niku Pakde. Ngertose kenal saking nggih. Mas YouTube, Mas wayahe ngonten. Ngertine nek mriki saking Mas Waya saking TikTok niku. Ngertose kalih kula niku. Piyambakan terus nggih boten gadah bola. Nggih. Nggih. So Pakde nek wis apa wi jenenge 20 dina ngonten lho. Apa 18 dina jenengan pendeti mboten napa-napa kok. Ijik ijo-ijo kuwi Pakde. Tapi nggih niku 18 dina kas ngonten. 2 minggu lah paling tidak Pakde. Kalih minggunan lah. Paling tidak 2 minggu meleh niku mboten napa-napa. Tapi pungku lho jek ombo Pakde kae corona kae ijik ijo-ijo Pakde. Mriko nggih. Lah nggih. Niku nek 2 minggu kas iki tanggal piro saiki? 15. Saiki tanggal 15. 15 dina kas kapan? Akhir bulan. Lah tanggal 31 jenengan parani jenengan riti gak apa-apa. Niku tanggal 31 Pakde. Gak apa-apa niku kula. Tapi nek sakniki ya kula ngapunten mboten angsal nggih niku mau umure dereng enten Pakde. Mengke nek tanggal 31 jenengan mriki ngaret nek nggawa bola nggawa sinten monggo. Mboten napa-napa. Nek dintai lho napa wae. Mboten napa-napa jenengan pucuki niku mboten napa-napa. Nek pun kalih minggu kas nonton. Lah iki 38 go ngenek Pakde. Cek sak ngisore tunggale to. Mboten niki nggene tiang niki nggene apa jenenge? Tepos. Iki nggene tepos niki. Iki lah nggone wong dhewe neh Pakde. Ngajeng iki nggone wong dhewe neh niki. Ngajeng niki beda tiang kian. Niki beda tiang wong iki mau iciran rong pas napa pinten ngonten nek sak riet menggok mriko niku. Watese ngene kula niki ngonten. Mangke nek lenggang ngono kula ngene. Nggih nek ketemu nggih jenengan sajangi wonten. Nek ketemu bawa nek bengke tanggal 31 pun angsal Pakde. Tanggal 31. Monggo. Mboten napa-napa tanggal 31. Pendet ya pendet. Nggih, nggih. Nggih mboten napa-napa sing jenengan pun kandung jenengan pendet mboten napa-napa. Niki Pakde ne aku seneng guys Pakde ngakoni salah. Aku seneng Pakde ngrumangsani salah ngakoni salah. Daripada sing Sitoke mama. nganu terus sing apa jenenge kaya sing kae ngono kuwi terus hembo-hembo gak ngarit ngono kuwi. Lah ngono ki kan gak pas. Ngono lho. Padahal aku ngerti dhewe kono musuh kono, aku roh. Ngono lho, nek Pakde ngrumangsani kleru. Jenenge wong menungso urip gak enek sing gak kleru. Betul. Mesti ya kleru ngono lho. Tapi bicarane yo kuwi. Tapi carane awake dhewe iki urip ya saling menghargai, saling mengingatkan ngono lho, guys. Aja sampai ngrugekne wong liya, kan ngono kuwi. Aja terus mucuki terus etok-etok ora mucuki ngono kuwi. Ngono kuwi malah timbul rasa gak ikhlase dhuwur mangkel. Nah aku karo Pakde iki mung gak piye-piye aku, guys. Soale apa yo piye yo. Ngono kuwi ning atine asline aku ngomong kuwi gak tega, guys wong. Aku ki bosok cangkem ning nguri. Wah, yo engko ngene-ngene. Tapi mbok ngerti raut wajah ngene iki yo ora tegel ape. Kok meneh ngakoni kleru. Apa meneh ngrumangsani kleru ape ngomong ora tegel. Tak ngono. Tapi piye meneh.
gak tegel tenan kok. Lah nek ngene iki kan ya Pak De nglomaksane kleru ya tak omongi, tak kandhani ya to. Iki nek akhir bulan dipucuki wis ora apa-apa lah, wis gak masalah guys akhir bulan. Oke lah akhir bulan. Nek saiki wong urung ketemu more guys. Maksudnya cek mending-mending yang penting 38 punjul kok 10 dino wis gak apa-apa aku guys. Lah iki 38 go ngenek lho guys, urung enek lho, urung ketemu. Kok iso wis dipucuki lho. Karena jagungnya dipucuk umur 108, umur 112, umur 115, umur 120, umur 120 wi beda bobote. Sing di bawah 108 wis alamat jeglek ngono. Ya wis bismillah, muga-muga Gusti Allah maringi bobot sing sae. Amin. Ngono lho awake dhewe ya. Muga-muga tetep Muga-muga iki cara dalane muga-muga karo Gusti Pangeran iki engko cek dikei apik. 10 ton lah. Amin. Muga-muga. Amin. Cek entuk pas 10 ton. Wong iki ciran 15 ya, guys. Icaran 14. Iki berarti umur piro gimana? Icaran Pak iki umur piro ya iki? Tanggal 5 nek tanggal 5 Februari iki piro, guys? Tanggal 5 Februari. Tadi ngitungnya gak kayak wong tua dhisik, guys. Wong tua dhisik kan hitungannya kan Tanggal 5 pon-ponan. Februari teko saiki piro sik ngene tanggalane? 5 Februari. Sing kuning gak mau gowo. Enak tanggalan HP ini. Lho. Kimang biasane aku ya lah mulai sik opo ngene. Iki mah ngajak mulmoh langsung. Kayak ndelalah bareng gawe iklan langsung aku ngajak mlayu rene. Kita dari 15. April, Februari, Maret. Februari ya. 28 kurangi 5. 23 tambah 31. 54. 54 ditambah 30. 54. 54 30, 84. 84 tambah 15. Songo. Songo. Dek gak lemas piye? Satu sesuk jenengan. Wong kan ra lemes piye. 100 dina wae lagi sesuk. Rasane emet tau rasane wong. Oke, kan pucukan gini dhewe kae lho. Kurang